Monggo Mbak Bella, Mbak Sedoyo Putri, keluarga Mbak besar. Dimas. Iya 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 iya. Bapak Marto Yahman almarhum. Monggo Kak Kelompok Tengah. kabeh, ayo. Mas Nano, ayo kabeh. Bapak Desis. Kabeh bae. Mengke keluarga Seragen parian setunggal-setunggal. Ayo. Mangga Nduk. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kita kaling ulun, iki tenan apa mong guyon Mas. Ki endang miring Mas Floreng. Ya ya. Ayo miring, tembak ting salone, jare kapok kok nambah meneh. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Etan kali kulon ya kali, etan gemati kulon ya gemati. Ayo. Ayo Mas, Ya. kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Tembak ting karane, ayo bangun romanai gane. Etan kali kulon ya kali. Monggo Mbah Geno. Os. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Timun sigarane, ayo bangun negarane. Klambi ireng, katoyo ireng. Sandal jinjit koko comoto. Aku seneng gawe ya seneng ra duwe duit mulia kan Mas. Kijing miring Mas. Miring. Dari mana cinta, dari mana turun ke hati. Iya iya, kenapa Nduk? Apa? Dua tiga, Ya, aku sayang kamu saja. makasih loh ya. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Siji lorna telu, sawerane kendang matu mae. Ayo, mangga Kong. Ayo kendang Iya. matu mae. Timun sigarane, ayo bangun negarane. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Terganding mataku, rati jembeng Mas Lores, ra iso Ayo yuk, kijing miring. Ayo yuk, ngeten iki matur kijing Mbah Nur. miring. Mangan graji kena bas entek limo. Salat ngaji jaga aku. Alhamdulillah Mas. Sembah nuwun bosku, berkahipun nggih. Mas, kijing miring. Bapak Dewan Suryanto sembah nuwun. Apa senengane kelakon Ya. Ya. kae. Iki dilajengne kalah materi. Langgam, monggo.
Apa teput? Ora Mas, aku melihat Om Yayun itu ya ampun manis ya. Ya manis berkepimpinan mbak lem gen tambahi ta kowe. Lah iya, kowe ngerti. Lah iya. Urip Dek, dek. pondo. Ate. Ya. Ya. Syutingnya sama Bun? Matur sembah nuwun. Piye Mas? Syutingnya sama iki ndak? Kerah. Samono. Dekmu ya Bun? Bos ya. Ya. Iya yo. Ae ae. So. Ya. Ya. Dewe nggawe tulisan. Iya. Sekali foto 5.000 no wis lumayan. Aku tak ngayal dulu ya. Umpama di bojo yang ngono kuwi. Eh, mau ngayal lah ya. Mama Denis. Pada jebel gaya lintang kayane ya. Biyen ki Mama Denis ya wis kaya ngono lho, Mas. Dhisik ya ayu, saiki rusak. Kowe kuwi sing rusak. Butuh, putut sing malah rusak ki butuh lho. Ya. Urip pono. Ah, Utang